Bismillahirrahmanirrahim idza waqa'atil waqi'ah. Nalikane tumiba fa'al waqi'ah tu kiamat, eko mat kesepi tumiba fa'al kiamat. Lae saura ono iku iwak akeh kete wektu nae kiamat apa kan? Tuwon apa nafsu sing. Nafsu tegese jiwa tukar dibu kang gorohno apa nafsu. Ketika kiamat nyata-nyata terjadi, orang yang dulu mendustakan kiamat pasti sudah tidak ada lagi. Karena wis faktual nak kiamat itu wujud. Sejenak boleh saliwak adiha. Nafsun sing tukat dibudian tanfiya atau bian tanfiya. Gambaran yang tahu nabek no sopo nafsun haing asa'ah kama nafad ha. Kaya oleh nabek no nafsun haing sa'ah di dunia ingin. Wis ora iso. Terus khafidotur rafiya. Lagi pentingnya tafsir. Iya, lafadznya teniki kan muhim wu khofido kok rafi'ah, no? Wong khofido kok rafi'ah, wong khofido wali aneh. Rafi'ah. Ternyata yang mana nih khofido tun utai kiamat tu khofido tun ngetok no wong sing ino yo ketok dihina kan? Rafi'ah tuntur utai kiamat tu yo ngangkat sing perlu diangkat. Jadi ini kiamat itu yang memperlihatkan di sing pantas ditakfir dihinakan. Mau gelung noning neraka yunti sing pantes diangkat moro swarga. Jadi khafidhatu rafi'ah itu dua kelompok yang berbeda. Paham ya? Engko ra mung manani khafidhah kiamat ya medun, rafi'ah ya buka. Dadi ora rusak. Wah, ya rusak. Ya medun. Wah, itu dadi ne. Es rusak. Es rusak. Wes tak bener pangeran mulane sing maca jalan iki aku sik wae. Kira-kira mau gak medun. Kiamat gak stabil. Ini orang jalan tu sahaja. Derek. Ya Allah. Ah balane nerokno ya, manut ojo sampe salah lho. Kiamat iku ya, kiamat iku khofidhah. Iso nginakno sing pantes ino. Wes ditek itu orang yang mahfud sing dihina karena akeh wong kang. Rafi'atun tur kiamat iku iso ngangkat sing pantes diangkat. Kaya sing go jalalan ngalor ngidul. Iku sing pantes diangkat. Yo, dia seneng seneng ilmu sidik, wae dia. Mana seneng gelundungan sakti. Walakin wahab tulakal dahba litus nisana ika. Alhamdulillah. Apa lagi? Walakin wahab tulakal dahba litus nisana ika. Alhamdulillah. Karena aku sebenarnya litus ifah mika fil ahkam. Litus ni tamu mika fil ahkam. Kue papan atas dia khusus ditabah kuri kafil ahli. Aiyah tegesete kiamat mudhiratun. Iku ngetokno li khof di akwamin. Maring menghinakan, ngerendahno kira-kira kaum. Mergo bituhulim sebab mudhune kaum annaro. Di kiamat iku hakim yang sebenarnya. Wayo mal kiamah iku kesuben Allah iku yunab bi ilmu wa bima kanu yafalun ya'malun yasna. Ya tegese kiamat mudhiratun yatokno li khof di aqwamin maring menghinakan ngendekno pira-pira kaum. Iku kulim lan mudhine kaum anara ing neraka. Wis. Dan pembanding yang lain wali roh i afori nalan krono ngangkat kaum sing liya bidukhulim sebab mlebune kaum sing liya al jannata ing swarga. Paham nih bahwa jadi kopi atau rokok orang kok munggah medun kopi dotur utai kiamat ngendek no berhuti enak kopi atur terus cerita wong ape kopi atur nang kiamat iku ngangkat sing perlu diangkat kok munggah medun apa ora munggah medun sing perlu diangkat iku wong sing ajuk utang iku nyaut sing ora sering maksi ya ora kecil-kecil bahaya ya dadi aja geman kok manani dadi sitok
Ya, jogeman mana dhewe? Kopi dotun medun rafiatun yo. Mulan kula mulang rasa ibadah. Aku wedi nak Quran diumakani ngene-ngene iki. Yo ora sedur sul yakin. Sedur nek iso salah, wis sul. Sul yakin. Wis sul yakin ya kelas kok. Mesti salah. Oi, rusak. Eh tak ada minum. Kopi doton teh kiamat ngendek no yang berugi. Iku al-mujrimun yo. Kopi aton nang kiamat ngangkat yang berugi aku. Iku wong men sing syukur-syukur gowo. Yo. Iku rofi atrofi. Sesuai ida rujatil ardu rujat nalikane dan kaget nopo dan guncang nopo ardu rujan kelawan guncang nak dunia kuwes kiamat kue ragu to duwe ah mengani sing maca waqiah mesti rasa su wong uripe kiamat kok butuh su aja pelo kabeh to ya sing kiamat baru to duwe kok opo maksudnya kaget mergo diguncang lo terus dadi kaget ya saya terserah gue pokoknya sementing lo kaget sih kaget kan is ijat itu maknanya kaget faso iko itu maknanya jumbul kaget terus nanti jumbul terus sempur baru lo apa? So iko apa? Sempur semaput semaput ya biasa pijat terus itu waktu malaikat ya maknanya sempur kan biasa digang soju fadilah ya misalnya terus ketemu karena sementak padat dulu aku nih gajah rata usut tak uang ngamuk ya baru ngamuk gak malu ratu ini uang itu gue koran sih gak ada pas gue beji sampul ini malaikat mungkar nakir surat tabarok muncul kena nuduh iku ya nuduh aku wahana fi jauh ini mana di surat rohat wah jangan deh mungkar nakir rohan samu ketok sih gue kono Tamkas, orang tam. Ya, kalau jangan mati semua tak korang naik ke atas itu. Jadi kajian Nabi Allah kan sering lah. Asyurul Qur'an sering mau sunan termini sing kafadil Qur'an. Jadi Nabi kita koi jengben kalau suan Allah kalian nopo. Jadi kajian Nabi sak api api deh. Kue balik neng pangeran. Iku yo gue opo sing asal usul eko pangeran. Ya Rabi ditakoki kemanis jengkel kalau suan pangeran kalian opo sak api api esamu deh wong ketemu pangeran yo gowo perkoros sing metu songko pangeran mana nih yakni kalama bu nabo yakni kalama oh tak boleh nih jadi api api wong balik nih pangeran yo gowo opo sing songko pangeran opo nanti gue bayang nona api mati semua tetap baru misalnya ketemu karena akhir semua jawab surat Isra atau surat opo oh ya, tak apa-apa, misalnya mau coba satu nangkat masjid, tak apa-apa, ngomongkan lagi, oh, bakal kamu cari uang, ya, tapi ini kan tetap kalah uang, no? Jadi jauh nanti, api-api ini balik nih, dan bawa apa, sing, bawa songkok, sing metu songkok, ya, kesannya enak, ibang gue bawa nafsu mutiwi, wabusat lanten, jur, apa aljibalu, surabura gunung, kesan lanten, kut kita sedikit dihancur nopo juga. Pakaran mengkawal nopo juga harga itu jadi debu bukan mesin debu membatan kang semukar muntasiran dari sengkang semuk. Wajda tidak asalnya itu sing kedua badar dari badar nak ulas yang tidak sing pertama. Iki tanggal sisi sentak dorong ya. Nanti orang Jawa nganti asar tanggal sisi. Nah, aku pengen musmalah yang nganti maghrib itu mesti entak ya. Aku pengen musmalah yang nganti subuh. Pas. Mantap ya, ngaji nganti sakulah. Masya Allah. Lagi ngaji setahun berarti.
orang lah mas keliru saja ngaji ini. Ini wah saja ngaji ini masih tahun ya. 1444 sampai. Uyu orang kepikiran mana ya. Ono sing darani iki urung ta urung padha ya. Padha kala dhewe padha. Ono. Ono sing darani padha ta iki padha. Padha kan. Nggih. Kalender yang kemarin beda sekarang sama. Sama. Foto beda. Jadi sama. Komentar ngene. Indonesia ku barokah. Dhisik ngenteni Idul Adha ngenteni setahun. Ngenteni sedina ana Idul Adha meneh. Indonesia aku barokah. Bisa itu Adha ngenteni Restu berale setahun meneng lagi itu. Saya kan alhamdulillah. Satu hari. Dino sama itu lah. Dulu tanggalan. Ayo itu lah sarbu. Orang nanti setahun ngenteni wis semis wis. Boleh nek. Orang ana negara ngono kok Indonesia. Ngenteni itu Adha ora ngenteni. Setahun. Cukup sehari. Rebul, kemes itu no. Ini rebul ke kemes. Apa? Apa salah satu rebul? Rebul kemes. Rebul kemes. Wah, sing lali berarti raki ayi. Rebul kemes. Mau nuntut bagian nanti lali dino. Ya, wae walhasil itu wa idal ta idza asania atus kedua badal dadi badal la ula sing idza. Wakun tum lanal sirakabe fil kiamah iku azwa dan biro-biro pasangan kelompok asnafan sarasatan yang telu. Wes iki telu ge milan iki. Fasa bul memanah melo. Kelompok kanan. Wa hum alladzina yu'tauna kutubahum bi aymanihim. Wong sing nyompo kitabe nganggo sisi kanan. Muktadaun khabaru ma ashabul memanah ta'zimun lisanihim bi dukhulihim aljannah mulyana ta'adzan mereka mergumbi suarga. Wa ashabul mas'amah simal fi ayyuta kullun minhum kitabahu bisimal gawa kitab ko tangan kiwa. Jadi pas malaikat manggil iku ketara nak sing nampane tangan kanan berarti calon wong apik, nak nampane tangan kiwa sing elek. Luwe elek meneh wis tangan kiwa mungkur no. Jadi waro ana apa? Jadi misalnya malaikat Jibril sing ngekeno kitab wis anggape malaikat Jibril teng lor napa? Oleh nampa iku madhep ngidul, wis nganggo tangan kiwa oleh nampa mungkuri. Iku jenenge bisimali cek waroa. Dadi kok ngeten nampane. Dadi wis mungkuri malaikat memberi ya tak baleni utawi malaikat Jibril. Aja tondro aja Tuhan ngawur. Pulan. Malaikat Jibril madhep ngene. Isul. Pulan. Malaikat Jibril madhep ngidul lho kitabmu. Ndek nek tetep madhep ngidul. Berarti membelakangi malaikat Jibril. Tangane kiwa. Kiwa. Dadi wis simali cek waroa. Mesti digobal-balan. Remo mesti remo. Jayane nampa ngono iku mesti remo. Iku mesti langsung terakses ning malaikat Malik. Enak nampane tangan kanan terus Jibril muni jazakallah. Lah Ridwan iki. Ridwan. Cucu opo nek celuk ya sahibal fadilah. Apa mana malaikat Jibril bilang ni wafil khusus. Karena mas sabu mas sama tak kiron ngenyak di sana ini marah di kaya sabu mas sama gitu kau lima puasa di kunas. Wong nak ngakoni ya, aku juga kau beri. Kau syarat ya, aku kudu degancang. Mana kau nu bayar syariat tentang kang nanti jamaah di tujuh enam lalu ni nanti celuk ya kudu nok. Melayu nih, dia itu istilah pangeran Fafiru, ono Melayu. Oh nyawru tanggul desa kober, ono kesu, kesusu nih. Ngaji ono kesusu, nak reda lu estat. Dia kurang kesusu tu, aku mau Melayu. Ya, jadi kudu sabi guna mah. Sabi guna nanti degan. Ada tiga muradif dalam konteks kebaikan. Satu yang masyhur fakiru. Fakiru ya. Fakiru melayu tak sapa beri. Melayu melayu. Ono ayat wasa guna mah. Wasa baru kan degan cara. Tembikai wasa. Sabi gun cekat. Nanti fatul muin ketika ngarang kitab ujek kepenak. Waisan nuduhul li sholat binasyatin. Waisan nuduhul li sholat binasyatin. Fa'innahu wa ta'ala gamma tarikihi. Nah, yoyak. Jamak tarikihi.
orang kalau mau sholat kudu ono bergas, ono melayu. Mergo Allah itu mengkritik orang yang tidak bergas. Sekolah Ta'ala hikayatan an khalil munafiqin yaiku wa idza qamu ila sholati qamu busala wis komat kok moro bubar kubur iku wa idza qamu ila sholat qamu busala ya malah kalau suwur kok ngaji kudu ana semangat iki koyo papak yang ngomong masalah maji teko isu ben keduman keduman opo ya ora berarti amuk ngaji orang tiamu kaji sih, nggak digulai mulai sedalu sejam ya, turu jam belum jauh seliwat, kongre turu ya, turu ya tahu jalan, ya apa jalu uangnya turu, saya nggak mau ikut turu, ikut sadem ya, sadem, nggak tangi nih tangi sampai tailing lah, nggak umum ya, eling tinggal selangat sih, waktu kan eling terus kamu neh apa wis bar, bar, apa, tak ada lupa, selesai. Wa ashabul mas'amati ma ashabul mas'am, utawi wong kang duweni sisi iki mang, tadi mangmu, wajar ibu nasab ibu nal khairi maring kak. Wahum alhamdulillah, tapi kira sakit. Sabiqun itu corona. Woi orang. Sabiqun tak kita ditagi misalnya. Walkobar ulah ikal mukorobun di jernatin. Seng kelas sabiqun selatum nal awalin makolilum. Jadi swargane para nabi umat nabi seng derek kelompok itu yo siti. Orang kok jadi nabi gak melok kelompok itu. Iku muk si siti. Sulatun minal awali mutajaun ya jaman mamam dia wa qawli minal akhirin umati muhammadin suasana bahwa masyarakat umat merabdi umat wal kubar ala sururim yang atasi piro-piro ranjam maudunatin kang dan hias mansu jatin negesi dan enam di kutban nikah kelawan iswai kutban kelawan pring-pring bambu sengkomas wal jawahiran mutiara mutaki inal layangan kapi alih yang mutakobilin halan nadomir bir kubar yaitu fa'alim bilganu mukhal lagi dihubungi anak-anak muda yang ganteng-ganteng siap jadi khidmat ala syakir alamnya sebentuk anak layah romun ratuwa kabe di akwabin berapa akwa akdabin negesi biro-biro wadah la urolaha kang rana cendelan wujud lah itu ada gelas yang rana cendelannya jenis akwa wa abarik mana abarik apa? Gelas yang rana cendelaha uron wa khorotim lan biro-biro ya apa? Telali lho, gendih lho kok gendih gendih itu telalinya jenis apa? Khorotim, utung pucuk gendih lho pucuk gendihnya ayo bahasa Arab ngono laha uran wa kharatin wa kharatin wa ka senan gelas ina isur bil khamri wong pangeran maklumi nek kowe ning donya kok ngem min main saking arak sing seger khamri iki arak jariyatin kang lumaku min manbain saking sak sibenan nang itu abad kang ora pedot abad pokoke wa khamri ladzatin jadi pangeran pirsa kowe ngempet babon ya ngempet sangka arah. Lah mbok empet sukses kowe ning swarga kon hura. Oke, jan layu setahu dana ora ngelu sangka arah wala dijafun ya ora dadi ilang akal. Di fatiza wa kasira min nazafasyari wa anzafa ya lahum min ha apa suka ngelu sudahun wala la tu aklan wala akal. Di silatul khomrit. Iya. Iya. Wafaqiyatan nang buah-buahan mimma yatakhayyarun. Buah kowe terserah milih. Kowe wong desa ya senam gedang ya gedang walah mitere nang gedang main tahu nek keto sore wa khurun lagi walahum lil istimta lagi sing senengane bapak walahum go seneng-seneng khurun uta widadari dari nisa untuk sing wedok sadi datu sadul uyu ora bae ngomong kok sadi manane mau kan wis kaki ino khurun ha wis bar wis bar wong tuh mana ino kusirat den kasra kok ainuhu aine lafat inun badala domiha limunazanya krono kan ayun uyun kan jamaknya mesti ainun jamak uyun mestinya kan asal usulnya dom wa mufratuhu aynak kahamro Allah sebagai unobara wa fikiru atin bidari kuri ramsali lulu ilmat nun jadi widadari iku mengkilat ora budu kaya bujumu ilmat nun ramsali lulu ilmat ya itu berok kaya dini mutiara sing disimpan masuk ora kaya bujumu rupan gelap ana sing koyo luluk
ganti simpen budak jasa antu dibalas makulun tak masdar wa amil mukotar eja analagu madigro lil jaza utjazenahum dimakanu ya malu las mau narakrumu kakrifia yang dalam jenah laguan yang omongan rajilas fahisan lal dalam malah tak siman dan orang omongan itu sama yuksan mayuk sim to ma perkara isim kang mari dosa apa maning swarga ora ana omongan sing marai goro illa lakin kilan salaman sa omonganku kabeh bernada salaman semuanya indah semuanya menebarkan rasa bahagia ya dadalun ning kilan fa inna hum yasmauna wasabu yamin ma asabu yamin. Jadi ada kelompok tiga, neraka, swarga papan atas dan itu para nabi, terus swarga orang kebanyakan. Iki sing go jalalan kalau itu ashabul yamin. Visitrin, mungkin kuna mana nih betul? Vidoro. Terus buat tenan orang tua anu tuh. Pokoknya Vidoro sing enak, kuna bantu. Vidoro nih kayaknya pahit gus. Iya sing orang kau nih ku wangel, berapa? Sing orang. Orang kayak kui. Orang kayak kui. Balik, kita dari pun, wah terus kau ketemu itu apa nih? Dunia harus medeni, dia si orang uniku. Dia nara sedih, sebenarnya suar kau waktu orang itu itu, lu kau kok ketemu mana yang trauma ni? Orang si uniku, orang si ngentah lo biring dadah. Dia orang si trauma nanti tak, lu kau kok ketemu? Aku orang si uniku. Isi tren yang dalam itu ketemu itu loh sarjana nafsi waktu itu kan ditunduk nama ini lah sokap di orang orang ini lah kalau kan nang kalau kan sarjana muslim beda jadi ini mau anut dia itu loh betenan bora demi bangun mau anut ya betenan bora mau ngarap orang beda mau bagas masuk ke bobo mandut kan pol penuh bilhamli kelan petengani gedang tandan tandani min asfali lah lah. Jadi gedang ning swarga ha iku woe besar sampai niku. Woe kepriki kowe sebaran. Wadilen lan yup-yupan mangdudin kang panjang gaem sing sing langgeng. Wamain lan banyu mas kubin kang ngili. Jarine sampeyan tau suci kok mikir bar. Sampeyan dilakoni ora usah. Ora usah antuk terano suci. Angger sampeyan swarga ora dhewe. Pokoke enak ya, Bos. Jarin kan lumaku dari mana? Bagi hati ngasih rawoh sing akeh. Lama tu hati nora jika di zamanin wala mamnuha. Ora putus ora dicegah samane kuwi antuk. Maksudnya ora usah bayar wa furusim masuk lemek sing dhuwur ala surun ngatas dhuwur bola. Terus iki inna ansana gunna insyaallah itu apa? Nak wis mbok prawani ya iku bali neh. Prawan neh. Turun ini kowe iki jelas. Ini sing jelas. Dadi ning swarga ora ana sing tibake. Wah. Ana ning dunya lah. Oleh. Ora apa. Dadi ning swarga fa'al lahunna. Prawan men. Ustaz prawan. Ulama atas mangsane nekani hunna ing widadari azwajuna bagi kumuli wajaduhunna. Udara atau ajar. Jadi perawan maneh. Walau jalan orang loro iku mau ujul. Jan kok tuwa gas. Perawan ora linu. Linune hilang. Jadi bar buka perawan gak linu. Linune hilang. Jalan orang itu. Ya anu ti amang ya, Pak. Bar buka perawan ora. Linu. Sabar. Iya. Iya. Aduh, aduh. Urban di domir rok basukuni ya urban macam muarupaya almu. Sudin. Aruf, ya al-mutahabibah itu kan banget nyenang no ila zaujiha. Orang sekedar ayu ya, orang sekedar ayu, orang sekedar perawan. Tapi semua perilakunya itu buat sing lanang itu seneng. Wah, luar biasa. Orang nyentai di kongkon moro pasar. Orang nyentai kon moro tek. Semua sikapnya itu mutahabibah. Menyenangkan. Orang bikin linu ya. Cuman tengok orang bikin linu.
Ilang gawe maring bojo-bojone. Kurbanisa. Iskon krono kangen lagu maring iso. Ora diarep putar, arep terus. Ora lungo, ora uwes. Antroban tur sejajar kabeh jam utipin e mustawiyatin bisa podo bisine ing dalem umur. Jadi widadari umure raja. Ora ana kok widadari 30 sitok wis wida ya. Wida ora kanggo. Lah nek kowe ning donya poligami kan sitok tuwek sitok enom. Kan ana kurbane. Lah iku ora ngono ning swarga iku ora. Podho. Iya. Aku lagi kira ngamane wala wajah iku ora opo. Aku jari wong akeh sing ngalem ora roh. Roh e jek dadi aman. Dadi buka prawan ora. Lino. Ya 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 ya. Teman baru. Iki dong ayo. Eh muga-muga pengiran maklumi. Ayo ngapain? Mau coba apa ya? Oke. Ah, lu tak ngapain ini, lu tak ngapain ini. Yo. Allah kan. Di ashabil amin, maring ashabil. Ya. Silatuan sa'ana gunan, jadi penyambungi kata sa'una, ujalana gunan. Wahum utawi kelompok semoniku sing tuk swarga kelas yamin iku sunnatul minal awalin wa sunnatul minal akhirin. Mon lamang nutisan benang bar wasa busimal masa busimal. Melok aja iki ya. Kiri iku tok apa fi samumen tok angin sing panas rifin dise angin syarat ingkang panas minamlat. Tan futu kang iso tembus apa rifin masa minal bori. Wa mahamimen nan banyu sing panas wae sadidil hararah banget pan. Wa dilim miyahmum iup-iupan tapi songko. Jadi sawangane ana gelap-gelap kok sing kok iupan. Jebule pancen asap sing gelap. Mestine ana panas ana kehitam-hitaman kan seneng nyongko iup-iupan. Jebule ku asap sing kuat. Suwe lara lho. Dodo, dodo jajal, dodo jajal. Ada jajal linulah sing mau. Ya linulah nak mau ya. Hilang Allah kali. Saya senang kalau santi guyon senang. Kalau bapak memang senang ular. Bapak ni bondok, orang cak guyon balik. Ingin apa balik? Cak guyon, mari sum. Guyon ni larang. Kau buat apa? Guyon ni larang. Kali mulai eling masyakin. Muskilah. Muskilah. Geleta, ada orang ni. Tukar potong ini dulu. Geleta. Iya, sembunyi. Kaisum baru kata nak cina ni semalam. Kuta kuta cikgu semua panas, cikgu masih krek. Sambung penewa. Sambung. Ya saya cikgu. Baca tambah. Baca tambah. Wajah tercioli tenang. Wajil demi yang muiyupan tapi songkok api tu konen tegese asap. Saji disaat kan banget ya. Jadi itu mas, marani asap hitam yang kau ini kan iup-iupan. Jadi itu juga asap pak. Lah dari kinerja nabi bebas kalau minat bilal kau yuk liane ikilah. Ya mum minat bilal yang berapa iupan wala karim yur hawa endah. Jadi orang ireng kok, wih orang langsung peka, enggak enak, delok kok wes. Hasanil Mangdar tegese ora apik pandangan. Mergo apa innahum kanu qabla dzalika mutrafi. Mergo kelakuane hura. Ora amin. Lah ya aku nek ora gelem kangelan kabeh fito. Ora tau gelem ngaji jala. Urip yo hura. Wa kanu yusiruna dulurung kabeh alal sisi ngatasi dosa alazim. Aisyin gitu gitu dosa sing alhamdulillah. Sing mlebu iku muk sing di dosa sirik. Dosa nemu urusan ngono-ngono wae. Wa kanu yaqulun eh kita ini semua buiki itu kita era kue kan siji sih sirik terus orang yakin nono bas alhamdulillah kini kan jurah sirik jurah yakin nono nono bas terusannya kan ngopi-ngopi ngundi rusak saya ngoneku wakanu yakulun mereka kok diancam neraka mergo yakulun di keyakinan idha mitna wakurnaturo bahwa idoman aina mosok kita itu nalikannya dari matek walaupun naturoben dari lemah, wajuman dari lemah. Ini dalam aku termasuk ditanya nomornya. Jadi saya menggun rokok, wong saya mendustakan hari kebangkitan. Hari kebangkitan. Tapi enggak kan? Bila mizatin, sih mau sih nak pakai. Nanti misalnya kalau alifin benoma ala wajen. Saya serasa mikir urak kelas. Ini masalah sampai. Ah, ina berarti tak pakai. Ah, jadi dua menit.
Awal abang nak awal tu nonton bapak-bapak kita yang mana itu bupati awal Abi. Alhamdulillah istighfar bahwa kita itu semua kebetulan istighfar orang Arab dianggap. Pasti hamzah pertama itu istighfar. Hamzah kedua awalnya ya atau normal. Akan adalek wa abunal awal. Wa fikiratin disukunil mawi awal. Atfan di awal wal maktub alaih mahaluan wa semakihalan disimilan. Kul innal awalin wal akhirin. Anna ta inna kawaihu. Saya rasa mikir orang kelas. Kul innal awalin wal akhirin. Wong zisih ya wong akhir. Aku mesti lama semuna dikumpul wa kabar. Ila miko tiyawmi maklum. Marin dina saya mesti tentok. Nongkai liwak dan bebesi waktu. Yawmi maklum kan ditentok. Yawmal kiamah atau yawmil kiamah. Di situ. Cuma ini aku mengkonduli tisra kabar. Ayuat doa untuk dia wong sing sesat kabar. Al-Mukadzibun kang mendustakan. Jadi penting sifat Mukadzibun. Mungkin kita sesat, tapi tidak Mukadzibun. Dan yang kena adab itu ya dolun, ya Mukadzibun. Mulanya Alhamdulillah, mulanya iman wujud. Mulanya guru mati itu penting, itu sing jogo iman. Mereka sing diancam rokok, dolun sing Mukadzibun. Dan ini kan dolun tapi musad dikun. Dolun kombinasi apa? Dolun apa? Remang-remang apa? Orang Loreh. Ya sebuah lah. Orang dolun yang muka dikun. Dolun yang musad dikun. Jadi cara malaikat-malaikat nyelok rodok dolun. Wah ini diangkat rokok yang dolun. Alhamdulillah kita itu rapati muka dikun. Lakilu naik ini mangan kafe misal jari sangat berdiri sakum sangking pohon dan misal sang sakum ini kalau indah saja rata sakum tu amul mau panganan segera enak jadi buat lek itu loro buat utang loh kadung nyantol ya mirip itu loh isi dodong tapi lebih parah buat lek buat loro buat tono perahu saja aja caranya udah jadi muka dibun nak dulu harus kadung rontok kadung rontok rontok titik ya. Rondo lah, ini tu lah anil khat tu kan disebut rondo tapi sedikit ya, sedikit. Mana waktu sampai sih? Kita sampai bukan tertipu. Kau sing disalah no awak tenanan yaudah dun. Tapi nak orang muka tipu ni cek semua orang nak kita beli nastofaina ini berdina faminhum. Dolim mulai nafsi tapi ada dolim lain sapi muka tipu. Ada dolim lain sapi muka tipu. Iku kabeh tetap untuk suar. Suar. Muka Allah yang sifat istofaina. Lalu jawab kajian Nabi riwayat Abu Sa'id Al Khudri haulah kulluhum biman silatin wahida wa kulluhum fil jannah. Malah sing gampang-gampang. Pamali ora min hal butun. Wong pakanan ra enake ngono kok mbok lahap nganti weteng mbek. Ya tambah lara. Wong zaman romangan lara malah mbok bekiri koyo ngono. Bareng lara fasarikuna terus kowe golek ngombe uga serten surbal him. Pasari puna ali aizakum al makhud min al hamim saking banyu sing pak. Wong kok gobloke ngono. Pakanane diombe ni mau banyu panas. Mestine ngombe banyu panas sithik-sithik. Kliru meneh fasari puna surbal him. Wis banyu panas ngombe ne lahap kaya unta sing kehausan. Dadi wong nak mbun rokok dadi bento sak bento-bento. Wong pakanan lara kok dipangan. Ngombe nganggo ngombe sing lara. Lho nak lara mestine ngombe ne kan sithik-sithik malah lahap. Wes mojo, bunokoi mojo. Kalau sebenarnya nak ngakarat jalan dan mukawo, gue sesi nak gue itu tentang penge. Oh, gue, oh apa? Gue ngalor, sing dibrok gue, nama. Iya kan? Tapi sih gue sujud itu sebenarnya nyeksa ini nih pangeran Gusti ingat-ingat tenang nanti sujud, lo nyeksa ini nanti sujud. Siapa sang nyeksa ini cembro? Darak jalan dan jembrok, wah malaikat malaikat, huh. Gampang tapi mana nih ini kini. Komen anak gue sih bawa mana nih? Alhamdulillah Robbil segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Wah nangis malaikat malaikat. Wah, waket loh, waket. Rumah satu cium masih boleh mati. Mansa kuci mah jebule matune awak mana hu. Terus iki malah ora kok dicau. Eh, iki mboten iki mboten malah lali. Sepel. Pak, dadi yo pakanane srae, nak ngombene. Yo ngono ngombene lah, wong kok goblok nganti ngono. Mestine nek agak enak nggih Mansur kan dicicipi sithik-sithik. Nggih. Mung karwan ra enak kok duwogok. Eh, koyo wong pun rokok srae nas. Si KPU tambah keliru, tambah hancur, menghancurkan diri sendiri.
Fasa ribuna surbalin klan ngobel sing lahap difatisin surbalhim wadomiha awak dewe surbal ora pantes sing sarba difatisin kan sarba wadomiha surba gak partene kene Bu surba jan apale kutok ya masdarulhim masdarun uta lafat subun iku masdar ora maca masdarulhim utai lafat surbun itu alhim surbalhim kayak ngombennya untuk saya ngelak banget saya dipilih saya untuk alitosan banget kan jam uhiman ditakari kedunglanan itu bocah haiman cak himan wa himali unsa keatsan haiman wa atsa haiman cak himan bocah haiman berarti atsan faklan bocah himan yang munasabah saya uni-uni mula saya ngerti ya ngono aku geger ya walhasil ya wong alin rokok banget goblok wong karuan wit sing kaya gedondong isine di lekot. Dilek wis karuan lara kok tetep warep, nganti warep. Wong sithik wae lara nganti bedah, bareng bedah tak golek bani panas. Lho ngombene ora sithik-sithik. Yo jebrol, yo jebrol balik nang mbek pangeran kula mana dijat juru-juru badal naung juru-juru lara. Iya, koyo opo lara. Pada nuni swarga mau we ngeloni we tanpa wahana masya Allah wala wajah aku lagi roh iki nak wajah aku mau sarang mulai cilik nanti tua iku roh nak wajah mulai saya kita rubah pokoknya bab istidzul abkar oralin ganti ya jebrok saya sama nang loro ya. Ganti ya. Ora ini. Tama kolahu ya amang al. Ora. Ganti ya, ganti ya. Sing ora ngrasakno ora lah ganti. Sing ora tahu ora sawo, gak usah diganti. Allah karim. Ya Allah. Aku ora roh nak baca mana sih? Linu. Baca kan ora linu. Kadang ana wajah kiye-kiye. Kamu-kamu dicuci kabel. Ora linu. Ora linu. Ya Allah. Ada nuzuluhum. Utawi iki kabeh siksa nuzuluhum sambutane wong mujrimun dolun madhese perkara ija kang disiap napa malah kudu mujrimun sing dolun. Yaumatin ingdal dina kiamat ayyamal kiamat disiap dina. Dari kita toron nabi ahli swarga itu tu yakin aku yakin ini bu ahli. Amin. Ketika mujrimun disalahkan Allah, tabalin. Ketika mujrimun disalahkan Allah, dolun disalahkan Allah, mergo Allah tersinggung sebagai Tuhan tidak dituhankan, sebagai Allah tidak diesakan. Lan Allah terus duka nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Ku asal usule ku sitok, Cung. Sing pangeran ku aku, sing nggawe langit bumi aku, kowe ora percaya. Aku. Dan kita di bab ini benar semua. Kita menuhankan Allah la ilaha illallah. Dan jadi ketoro nak tauhid itu penting. Tauhid itu ketika mujrimun disalahkan Allah mergo gak ngakoni nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Jadi karepe Allah kesane Allah kowe dolim-dolim lah sithik-sithik jeneng wong murid tapi aja mukadzib apa? Aja mukadzib. Mau kan kowe sak wis dolim iki cek. Nah, mulane Allah jalukane mok sitok wis nak dolim raimu jelas dolim tapi mbok sing tusaddiqun. Apa? Tusaddiqun. Mulane Allah nuntute nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun. Aku ora nuntute wong saleh bersih kowe ora nabi ora wali wis sak sing penting sadiko nang maksud dong ya nggih ana kula nate dikenangan mek seorang alim alamat tafsir kalau saya ditanya pas kok kenangan baca Quran sampai nangis sampai termasuk ayat billah qolatunakum salam koyo opo pangeran Allah ndak bicarakan kita dolen kita salam rai-rai ini ora salah tapi aku sing gawe kuwe cung roh lan pangeranan ku aku wis sak sementing ki roh iku pangeranan wis sak dolen sithik-sithik mampir-mampir po lan sementing ojo sithik lho ana sithik kok ilangi awas bahaya iki. Sithik lho balane. Ayo balane. Ayo balane apa? Sithik. Pangeran sampe delok ning hadis Arba'in Nawawiyah kawalen terakhir.
aswanu tengah arep Ka'bah mungkin hadis tak wudah. Inna yabna adam no yabna inna kama ta'utani waru jauh rofartulah ka alama kana mingka wala ubal wis ajung wis kelakuane wis ngono-ngono lah jeneng raimu ngono sing penting kowe puji arep-arep aku iki pangeran rofartulah ka alama kana mingka wala ubal tak sepuro wis ora peduli kadolah gomo sing aja teman-teman tapi ya sithik Sidik ya kan hak lah. Kalau pas di umroh tengah PKB, matur. Gusti lo matur nuwun majah di Habibuka Muhammad termasuk jauh. Innaka yabna Adam innaka law ataitani bikuro bil ardi khotoya. Summa lakitani la tusyriku bi syai'an la ataituka bikuro biya maghfirah. Mana semua itu bikiro bi. Wes Ibnu Adam, wes soan aku godu sopo. Ojo gede-gede lah, yo semua cakap. Sidik. Tapi kowe la tu siriku bi syai'an. Iku kabeh salahmu tak genti maghfirah. La ate tu ka bi qurabiya. Kurang apane dadi agama Islam. Jadi mulane kata kuncinya di mukaddib sama musaddiq. Makanya tadi saya sudah bicarakan dolimnya. Kata kuncinya musaddiq sama mukaddib. Mergo Allah dukane summa innakum ayyuhad dhaluna mukaddibun. Jadi Allah benar-benar ngitik wis dhalun iki mukaddib. Nah, kowe ora ndok tok. Kayak kan gak tau mukaddib. Kalau tuh bisa mukadid, dia percaya rokok, suarco, melebu gak yakin, tapi kan percaya, pasti percaya ono tuh, senajan tuh gak yakin melebu percaya ono tuh, yakin, aku cukup. Mergo ketika Allah duka abek mukadibun, dukanya Allah dimulai nahnu qolabnakum, jadi kamane cara diure gini mas, salah besar kamu adalah menganggap saya ini tidak sebagai al-khaliq. Salah kamu terbesar dengan menganggap saya ini tidak. Kemudian anda malah cari dengan yang lain. Tak iskepin. Mulai kalau bareng mau coba kok bakas duit. Wah aku isugeh tenan. Maksudnya es mojo ini isugeh kaya ilmu. Lalu kalau saya gak ada bujuk. Aku paham Quran ini ini soal bandingan ini. Kita ibu wong pirawai gak seseneng paham nak nukolat nasuk. Falah orang tuh. Lalu kalau ngaji ini, toro kalau ngaji nanti subuh. Prima kalau lagi panjat terus toro kula. Tapi kan kau terus tamu tun. Orang tanamun tapi apa? Mungkin ruhe orang tapi suuruhum wajiruhum wajiruhum. Baca kau ini sebenarnya serapati Allah. Ya jadi pangeran masya Allah. Gak apa lo hadis lo? Apa lo Rabi Nawawi sing nomor 44 itu? Nanti apa? Alhamdulillah. Kalian inna kain lau atai tanah ibu robil ardi foto ya semua laki tani lah tuh siriku bisa ya lah atai tuka ibu robia makhluk pokoknya nak mamang yo awak makol. Ya masih awak makol yo napa ali yo. Orang napa ali gantung arep mati buri. Awak makol kan. Ya maksud apa teh orang nyerempet kok ngarep nganti guri. Bari ku muni awak makol. Awak makol iku yo koyo aku lah misale otoritas e 10 yo kene 9 atau 9.5 ora kok 10 klirune. Klirune kabeh terus muni apa? Awak makol. Ya. Pas pedotane rong pas ya. Ya kok. Ya. Bener Bapak. Aku roh kiai kali ora iku omonge wis trotok. Di rumah-rumah nak tambah bento. Ya misalnya kalau kula Mas misalnya ya apa arbain nawian sono pidato. Ini ada di arbain. Moco ngarep nganti guri kok salah tapi ape ra mangkel iku. Iku hadis digodolanan. Mangkel latihan kiai kok tak mangkel. Wong rezekine yo kok ngono. Wis bagi wong apik kan ya. Oh maksud latihan. Wong apik. Jalukno sepuro lho iku. Ora donga jarak jagak jalukno. Jalukno sepuro kok sundur. Dungane sinasine. Ora takut. Jalana sepuro. Yo betapa piye pangeran lan sampean ben seneng pangeran ngaji Quran ngaji napa. Lha terus arbane napa ya wong? Zat kok ati. Yabna aja, napa? Yabna. Innaka ma da'u tadi. Selajine kejek donga mbek aku. Ijek mengesahkan. Warojau tani uripmu ora fros. Wis kasus semake lan laut tangan makas
piring dipecah kabeh ning omah lho wis. Sementing kowe tetep arep-arep rahmatku. Ojo putus asa. Ghafar kula ta'ala makana migawala ubali. Dewe pengiran wal aku ora peduli. Aku nyepuro kowe malaikat keberatan kabeh lha wis ora peduli. Ora kepatet tetep usah Gusti. Catetane Gusti. Wes pengiran sedikan wala napa? Ubali. Gone-gone target malah hadise lucu. Luwe lucu timbang kowe. Terus malaikat usul, tapi salah ini Gusti. Nurut aku, terus gawe pengiran ansaitul hafadho. Malaikat sing ngapi mensolasi. Lali kabeh. Lali kabeh. Aku nek wis nyepuro tau laku ansaitul hafadho. Wah, terus tak apalno tenan. Tak lalekno kabeh. Bareng ape matur. Jika aku kok dompo. Tatap ya. Eh balik nyampal orang sing pertama. Nah Adam ya. Ya benar. Indaka. Maka autan. Waro jautan. Ofar tulak. Ofar tulak. Ala maka nanti. Ala maka nanti. Wala ubay. Ya nak rapal kabis balik ini sing terakhir. Wala ubay. Apa? Wala ubay. Serapet juga. Oh, sebab ini awal Muharram ini tak apa tua. Sok gawe apa? Jeruk. Umbah kuat. Ya, masya Allah tenan ngaji kulo tak ngarepe kabel tembuti buti nganti saat ini. Teng Tegal kulo yono kitab di teng omah teng ngati kulo. Kulo nu nengati apal. Neng tas kulo yono kitab arbenawi. Diru aku jaga. Tibang aku ngelem pangeran nganggo cara sing gak diruatno sangka Rasulullah mendingan ngelem sing diruatno sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya ngeleme terus pas mesti diridani kan karena itu Rasulullah ini. Oh ya balene ya ibn Adam ya ibn Adam innaka ma ta'udani wa la ta'udani wa farqulaka ala ma ta'aminka. Ini terselah kepala Nabi.